Ayo Mas, melok Mas. Monggo langsung ambil HP-nya, kamera dinyalakan untuk mengikuti jangan sampai terlewatkan momen-momen yang akan ditampilkan oleh anak-anak kita semua dalam rangka memeriahkan persembahan bunyi Desa Rambitan di tahun 2023 ini. Semua warga Rambitan insya Allah sukses dalam rangka ikut mengikuti selama tahun ini. Si ada dia kembul orang kayaknya. Ini loh Kak. Hati. Nah akhirnya tak doping mergo iki full musik itu joget-joget walah ramene pol. Jadi iki acara Sedekah Bumi Desa Rambitan di tahun 2023. Kira budaya sedekah bumi Desa Rambitan RT 4. Iki dadi full musik. Rame pol iki, boleh dalane sampai macet. Nah, kacah cilik-cilik wae dondang dutan. Wah, lagune iki pokoke jedak-jeduk wae. Ya. Nah, kok cah cilik-cilik sediwari joget-joget. Oh ya, ayo. Pocongane wis sing dawane 5 meter. Oh, kacamatane kacamata kinceng. Nah, ya ibu-ibu ya do melok, dadi do semangat-semangat iki memeriahkan Sedekah Bumi
Oh. Iya. Ya, masane barongan po. Cah cici, walah senenge ngono cici duwerin joget. Walah. Wis mentel man. Timo bar wis ngomoleh. Oh, ibu-ibu lah malah semangat. Semangat. Jangan dikasih kendor. Ayo terus. Oh. Maju, mundur. Maju, mundur. Cantik. Tutore lo cah semangat mbok. Yo lumayan kesel limo rondo ado mlakune bocah-bocah nang itu sambat ing anak bar. Ya ramene mbok iki pokoke. Iki wis teko nomor piro iki mau yo. Wis teko aduh sakit karek sithik. Ya kuwi bakul es barang, es teh. Teh poci 5.000-an. Nah, iki sing melok cah cilik-cilik. Oh, walah gegete. Iya. Walah semak elah ya. Kulit nang TikTokan iki mesti. Senengane joget. Dadi iki pas teko kene iki sone walah geder kabeh. Jadi aku mau gak tak video iki langsung sing keberikute. Mergane sone walah geder medeni wong bah kabeh omah. Nah, iki adat Jawa. Dijar semangat kompake mbah sepatune putih, jari ireng putih, klambine putih,
Klambine putih, ireng, kacamatane yo ireng. Ireng-ireng koyo sogok tunteng. Oh, bakul es teh dadi wage boy. Wira-wiri ora iso ngitung sampai bolak-balik wake mbok bakul nek sosis barang mau. Yo don joget. Nah, iki apa jenenge? Kae kok kewan apa? Kodhok. Iya, kodhok. Kodhok kok rupane pink. Ya, dah yo mendek. Nah, iki karo tajak apa tak ya omongan sithik-sithik iki. Nek musik eneh padha ae. Modho kreatif bajuke pakai apa jenenge koran nah iki merah putih. Kreatif sing ndek mau yo. Iku mbah bahan apa kuwi lah, iku cah cilik-cilik aki. Iki ana ibu-ibu nggo sayuran barang. Wis dadi biasalah musik, full musik.